Alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Amma ba'du. Kanca-kanca sedaya ingkang kula hormati, ingkang dipun mulyakaken Allah. Maju. Jaluk disuwu. Yes. Alhamdulillah saged dimale kegiatan RA Brangkal Alhamdulillah Rabbil alamin saged nerusaken rutinan kemis napa kemis napa niki pupon diniati khidmah dhateng Nahdlatul Ulama. Di kula jenengan iki mboten usah mboten usah ragu-ragu barokah napa mboten. Angger khidmah temenan dohirun wa batinan, ilmu, tenaga ataupun harta untuk Nahdlatul Ulama, ya Allah barokah niku teko-teko dhewe. Amin Allahumma. Yang didulukan itu adalah khidmahnya, karepe ati, nyate. Jadi kalau sudah mengedepankan khidmah, barokah itu akan datang sendiri. Gak kena buyar aja. Jadi yang namanya berkah itu sudah tidak asing lagi di kalangan kita. Angger panjenengan iki oleh khidmah temenan mesti nemu barokah. Mbuh iku ta sing nikmati anak putu, mbuh ambekan dhewe, dijaluk gak dijaluk niku mesti ketuman barokah. Amin Allahumma amin. Khidmah teng organisasi, khidmah teng agama napa mawon dilatar belakangi atau dilandasi dengan bihusnin niyah, dengan baiknya niat, Allah akan mendapatkan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Ini kira-kira nek gak gawe mic krungu tak gak sampe? Pirang. Enak gak gawe mic. Dan sing terjawi ben boten bilang saged masuk. Boten usah mic, Mas. Lanjutaken riwayat saking Atha bin Yasar. Kula baleni Atha bin Yasar niku rawil Yahud, riwayatkan dari seorang Yahudi namanya Ka'b bin Akhbar. Atha niki generasi tabi'in, tapi riwayatkan dari seorang Yahudi yang masih orisinil. Yahudi yang masih orisinil. Jadi Yahudi yang masih orisinil itu meyakini bahwa ada nabi akhir seperti yang dibacakan waktu kemarin itu pertemuan terakhir. Sifat-sifatnya Rasul akhir zaman itu bagaimana kan sudah dijelaskan. Boten usah dibaleni maneh, iki nerusaken mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 51. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa yaqulu mongko dawuh sapa Allah zat sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqu Allah zat kang hak, wa izzati demi kemuliaanku, demi keagunganku, wa jalali lan demi keagunganku. Sami mawon, izzah sama jalal itu sifat Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada wau wa izzati, ini namanya wau qosam. Wau qosam ini Allah bersumpah. Jadi ada wau itu wau atof, ada wau qosam. Nek wau niku wau atof, maknane niku dan. Tapi nek wau qosam niku padha karo sampean nek sumpah wallah, wallah, wallah. Kita wallahu. Jadi Allah bersumpah wa izzati wa jalali la ja'altu ora dadekno sapa ingsun man ing wong akhlaso kang murnekaken sapa man li maring ingsun bisyahadati kelawan nyekseni sapa Gusti Allah niku mboten dadekno wong sing tau nyekseni piyambakipun. Piye Joni, sampean rungokno. Jadi Allah itu tidak akan menjadikan orang yang pernah bersaksi atas adanya Allah dan kekuasaan Allah tidak dijadikan kaman kaya wong kadzaba kang wis goroh utawa kang wis ingkar sapa man bi kelawan ingsun. Jadi Allah itu akan memberikan jaminan surga kepada siapapun yang pernah bersyahadat, walaupun toh dalam perilaku kesehariannya itu masih fasek. Masih fasek sampean. Fasek niku nggih mboten tepat, mboten cocok karo syariat Gusti. Fasek iku khurujun minal haq, metu teko kebenaran. Kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah, yang dibawakan oleh Nabi kita, kebenaran yang disampaikan lewat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Itu khurujun minal haq, itu namanya fasek. Sampeyan fasek-fasek iki cek ro. Cek tau mondok ngono lae. Fasek iku khurujun minal haq. Iki dijolno kerupuk opel ae. Jadi Allah tidak akan menjadikan orang yang pernah bersyahadat atasnya menyamakan dengan orang yang ingkar kepadanya. Jadi sak fasek-faseke wong ijek angger Islam niku oleh jaminan adkhiluhum, lebokno sira kabeh hum ing wong kang akhlaso nggih al jannata ing swarga bi rahmati kelawan rahmate ingsun Gusti. Makane kula jenengan iki kadang ya cek males ibadah, cek cek fasek, cek maksiat. Wis ta lah, angger tau syahadat oleh jaminan apa? Swarga. Paham nggih? Enak sampean iku wis mulane duwe nabi akhir zaman Kanjeng Nabi. Masih ada sampean kurang tepak ibadah, ibadah cek salah, cek sering maksiat nang Allah, tobat yang ngono, tobat saiki meneh kumat mah. Wah, aku sampai tambah nemen ya. Ya seperti itu. Jadi kalau nggak jelas. Jadi kalau Allah itu punya jaminan, menjamin bagi siapapun yang pernah bersyahadat atas, dijamin swarga. Tapi syaratnya nanggone kono kudu syahadat. Allah tidak menyamakan kaman kadzdzaba bi dengan orang yang ingkar kepadanya. Siapa orang ateis? Tidak percaya adanya tuh Tuhan, apalagi Allah, Tuhan saja. Itu ateis. Dan orang-orang yang mendustakan adanya Allah yang Maha Kuasa. Enak. Masih kula jenengan iki angger sampai mati, iku tetep netepi iman, mlebu swarga. Makanya enteng-entengane sebutan husnul khotimah niku wis pokok netepi iman. Sama gak usah mendramatisir husnul khotimah. Kadang wong iku matine iku mau kecicil. Matine iku mau perot. Lha asline stroke ya. Terus akhirnya diumumno matine ngene lho. Angger ke iman, Islam, husnul khotimah. Saya enteng-entengan. Terus gak ngono sawali husnul khotimah matine meringis. Lho ajene untune gingsul ya. Ya apa maneh? Besok ya memang ada kejadian-kejadian yang memang ada yang ditunjukkan kepada si calon mayit dari Allah Subhanahu wa taala, mungkin roh bayangan swarga akhirnya meringis piye. Ya memang itu isyarah. Ya memang orang baik. Ada yang isyarah lagi berkeringat dan lain sebagainya. Ya seperti itu. Memang diterangkan di kitab-kitab. Tapi kita punya pegangan yang sudahlah, angger di Islam, iman, husnul khotimah. Karena apa? Birahmati, dapat rahmatnya Allah, dimasukkan ke dalam jannah walaupun dalam prosesnya nanti menemukan kesulitan-kesulitan di fase kehidupan setelah dunia. Pasti. Karena kula jenengan ini yakin di dunia ini adalah kehidupan yang sifatnya temporer. Ada tujuan lagi dalam proses perjalanan kita nanti kembali kepada Allah setelah dunia ini, ada alam barzah dan itu kita hidup lagi. Jadi hidup sejatinya kata orang ahli tasawuf itu ba'dad dunya. Setelah di dunia ini kita hidup yang sesungguhnya. Di dunia ini kita tidur. Meninggalkan dunia kita baru bangun. Iku urip sing sak temen. Mana sampe niki jane turu. Cuma ketoke turu temen. Turu temen. Ngimpi. Apa sing ahli turu. Jadi nanti kita hidup itu urip temen. Dan itu lama. Prosesnya sangat lama. Semoga-moga sampean selamat kabeh saya. Amin. Makanya enak-enak selamat itu gampang. Pokoknya sampean sholawatan sing akeh. Ya, sholawatan sing kathah, wiridan, gak kudu dilakokno terus ngadeg ngono ya gak. Nah, iku mah rada kesuwen dhithik emang. Ya, pokoknya ada sholawatan karena kita punya junjungan yang bisa mensyafaati kita. Sampean ngandalno amale, ngandalno ibadahe jek kurang. Kula barang kurang. Wis ngandalno rahmate Gusti Allah. Ya azza jawahiril uqud, jadi hidup setelah dunia ini adalah hidup yang sesungguhnya. Menelengi sama tularno nang anak-anak kecil cek gak kaget. Ya azza jawahiril uqud, he agung-agunge mutiara terantai. Wa khulasata iksiri sirril wujud, sari rahasiane wujud. Iksir niku maknane emas. Orang Arab itu kalau menyebut emas murni namanya iksir. Sirril wujud, rahasiane kang nyoto. Jadi setiap keadaan yang wujud di situ adalah rahasia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Madihuka utawi wong kang ngalem panjenengan, wong kang muji-muji panjenengan iku qasirun pepeko, ruwet. Nek lho ngono maknane cekak ya. Qasir maknane ruwet, pepeko, pekewuh. Wong sing muji Kanjeng Nabi niku uwewo. Walau jaa bi badlil majhud, walau jaa senajan utawa senajan teko apa madih wong kang muji-muji bi badlil majhud, dengan mengerahkan segala tenaganya. Orang untuk memuji sesama manusia mungkin bisa mensifati karena sungguh rek, aku pandang kau wagah rokane CK misalnya itu. Muji-mujinya tertentu bisa, tapi kalau memuji Rasulullah siap apa tenagane tetep boten saged memuji dengan 100% apa yang ada di dalam diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku sing diarani sirril wujud. Sampeyan ngelem bojo sampeyan paling nak sebatas ya, pas pacaran. Pas bojo tau ngelem. Boten ada. Pas pacaran ngentut wis ya Allah Dik, entut ambune duren bosok. Tapi kalau memuji Rasulullah itu qasirun walau jaa bi badlil majhud. Ternyata enak kadek mik. Wa wasifu kalan wong kang menyifati panjenengan ya Rasul iku ajizun apes, lemah. Ajizun iku apes, dudu aziz ya. Mas Aziz ah. Nek ajizun iku maknane apes. Apes. Nek azizun maknane Mulia. Mulia. Anu an hasrima ing apa, ing milang-milang barang, milang-milang perkara hawaita kang ngeliput panjenengan min khisalil karami saking pira-pira saking perkara kang mulya wal judi lan kelumanan. Ya padha sama ya. Karom sama jud itu hampir sama. Kelumanan wal judi lan tegese luman utawa mulya. Orang yang mensifati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari segi kemuliaannya, dari segi kedermawanannya pun tidak bisa. Akhirnya menemukan kelemahan. Saking lumane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku benjing niku mboten usah dipikir, saniki nggih saniki benjing nggih. Benjing kula sampean ono jatahe pirang wulan sana. Dadi nek ono wong nglampahi kados ngoten niku nggih mungkin 1 2. Tapi kok rasane mboten wonten nggih. Jadi Rasulullah itu Masya Allah, orang yang mensifati Rasulullah pun tidak bisa 100% seperti yang dimiliki oleh Rasulullah yang sesungguhnya. Apes. Makanya kalau melangi sampean muji padha makhluk cek iso ae. Kadang sempurna mungkin, tapi memuji Rasulullah tidak bisa sepenuhnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi jenengan sholawatan makhluk yang nggih, walaupun tidak bisa musyahadah langsung, bisa kok epok Rasulullah rawuh. Terus atine diseneng-senengno dhewe. Tapi aja mulus-mulus dodol iki ya Allah. Al-kaunu isyaratun wa anta maksud. Al-kaunu utawi alam raya iku isyaratun dadi isyarah wa anta ta panjenengan Rasul iku maksud kang den maksud. Jadi proses nanti Rasulullah dilahirkan di muka bumi ini itu dengan berbagai banyak macam isyarat. Tujuannya tetap yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Matahari al-kaunu, bulan itu juga al-kaunu, alam raya. Ini menunjukkan isyarat adanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti halnya panjenengan ingin membuat film, nanti kalau sampai no. Jenengan membuat film seorang tokoh namanya Muhtadi misalnya ya. Wis enteng-entengan ya. Tokoh ranting misalnya ya, misale ngaku-ngaku dhewe. Tokoh warung. Ya. Sampeyan nyritakaken kula pasti akan tujuannya ke saya. Tapi jenengan mesti nyeritakno, kok Mejagung, ibu iki, bapak iki, pondoke ning kono, mari ngono terus lulus kuliah nang kono terus oleh wong Brangkalan. Tapi tujuannya nanti kepada yang namanya Muhtadi. Sama. Al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Sama. Allah itu ingin menceritakan Rasulullah tapi berbagai macam fenomena. Ada matahari, ada bulan, ada alam, ada langit. Semuanya tujuannya atas satu, adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai ada riwayat ini mengatakan bahwa Allah tidak akan menciptakan semuanya ini tanpa Nur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Nah, ini jenenge al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Nah, itu buku ini. Oh. Ya asrafa man nala al-maqam al-mahmud. Ya asrafa do nabi kang nabi kang paling mulya, utawa ya asrafa man nabi kang mulya-mulyane nabi utawa mulya-mulyane wong. Nala kang merawale sapa asrafa man al-maqama ing maqam al-mahmuda kang den puji wajah lan tumeka sapa wajah lan tumeka sapa rasul para-para pira-pira utusan min qawlika saking panjenengan ya rasul lakinnahum angin tetapi ne rasul utawa pira-pira nabi bir rifati utawa bir rafati rifah nggih niku sami dadi bir rifati kelawan kemuliaan keluhuran wal alalan keagungan laka maring panjenengan iku syuhudun padha-padha nyekseni. Nabi yang dahulu itu menyaksikan kemuliaan dan keagungan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya bahasanya وجاءت رسل من قبلك. Nabi-nabi yang sadurunge Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu pun sudah menyaksikan keagungan Rasulullah. Paham ya? Makanya Rasul disebut سيد الأولين والآخرين. Nanti ada itu keterangannya. Jadi kok iso diarani Sayyidul Awal kok padahal tekone kayak keri. Nanti mikir ngoten. Tekone keri tapi disebut Sayyidul Awal. Itu maksudnya وجاءت, karena yang lain itu menyaksikan dan bersaksi bahwa Rasulullah Muhammad itu yang paling mulia. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Terus sama ini. Terus ya. Terus. Terus. Satu kontrak iki. أبصروا أبصروا padha fokusno sira kabeh. Iki sampe nek أبصر hadir fokus fokus utawa apa? Hadir ae. أبصروا fokus soal ngadirno sira kabeh nggih قلوبكم ing pira-pira ati sira kabeh يا معشر ذوي الألباب kanca-kanca angsor berakal. Misale wong kang duwe akal. Sampeyan mosok gak duwe akal? Nak majnun. يا معشر ذوي حتى أجلو لكم حتى أجلو sehingga menjelaskan ngetokno ingsun لكم maring sira kabeh عرائس معاني أجل الأحباب. Lanjut ini macane عرائس معاني أجل الأحباب ing pira-pira ars maknane keagungane pira-pira kekasih المخصوص kang den tentokake بأشرف الألقاب kelawan mulya-mulyane julukan. Lakop utawa alqab itu julukan. Ana wong lemu dilakopi gendut, ana wong kuru dilakopi napa? Krepek. Nah, iku jenenge lakop. Alqab jamaah. Lah, Rasul itu punya alqab. Nah, ini alqab, punya lakop. الراقي إلى حضرة الملك الوهاب, orang yang pernah naik إلى حضرة الملك الوهاب, kepada hadroh yang maha kuasa, maha merajai, الوهاب yang maha memberi. Rasulullah itu punya julukan الراقي إلى حضرة الملك الوهاب. Seseorang yang pernah menembus sampai menghadap langsung kehadirat Allah Subhanahu wa taala lewat perintah napa? Isra. Nyambung kali sini kok. Jelas. Nabi-nabi yang lain tidak. Nabi Musa jeblak. Gitu, mboten kuat. Tapi Rasulullah, Nabi Isa ya ngono, kadung rono gak balik-balik. Jange balike nek kate kiamat. Nabi Isa gak balik-balik. Saking senenge. Nabi Musa mboten kuat. Yang salah satu الراقي إلى حضرة الملك الوهاب hanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب حتى sehingga نظر mirsani sapa Kanjeng Nabi إلى جماله maring jamale Gusti Allah بلا ستر tanpa adanya hijab, بلا ستر tanpa adanya aling-aling satir, ولا حجاب lan hijab, tidak ada penghalang sedikit pun antara pertemuan Rasulullah dengan Gusti Allah. بلا ستر ولا حجاب. Saya ngerti ya. Jadi titik-titik ngomong ya bahasa Arab mulai, ojo bahasa Arab itu ente ambek anak tok. Fulus. Jadi sampean niku ketemu, aku ngomong lah bahasa Arab. Aku mau ketemu ambek presiden بلا ستر ولا حجاب. Lapo kopi. Presidennya apa? Presidennya warung kopi. Ngono lho. Aku ketemu ambek Pak Presiden بلا ستر ولا حجاب. Tidak ada yang menghalangi satu pun, malah apa sing ngawal presiden iku Paspampres. Nah, wis gak ono, aku langsung ketemu بلا ستر ولا حجاب. Ambil empat mata ya. Hah? Ah. Empat mata ini ya. Oh, lima ini. فلما آن mongko nalikane wis tumeka utawa فلما آن mongko nalikane wis tumeka apa أوان ظهور شمس الرسالة. Mangsane atau tanda-tanda kejelasan srengenge utusan. Nah, ini hanya kinayah fi sama'il jalalah ing dalem langit keagungan, nggih. Kharaja moko metu, kharaja moko metu atau tandang bi kelawan dhuhur apa marsumul jalil, ketetapan atau alamat-alamat zat kang agung di nabi bal mamlakati Jibril, marang petugas kerajaan rupane Jibril, malaikat Jibril. Jadi ketika mau dilahirkan sosok seorang utusan yang namanya Muhammad, kharaja bi marsumul jalil linakibal mamlakati Jibril. Allah mengutus seorang ketua malaikat yang namanya Jibril. Jadi memang ada malaikat itu ada yang merajai, itu namanya malaikat Jibril. Makanya sampeyan yo dicekake yo kakehan lho kanggo malaikat Jibril. Makanya sampeyan kadang kan wal malaikatil muqarrabin. Nah, iso ya disebut ae utusan malaikat Jibril. Kula nate niku diijazahi. Nah, ijazah yo. Saya koyo yai tuwek ngono wis. Niku nek nang nggone dalan lali gak nggowo surat-surat. Syaratnya tetep numpak mobil ambek sepeda motor ya. Sepeda ontel. Iku praktekan dateng malaikat Jibril, Mikail ambek Israfil. Israfil aja Israil. Israfil. Mboten napa-napa nek sekawan, tapi pas niku sanjange pas iku. Nah, niku insyaallah diparingi aman. Nah, syaratnya gak sengaja nggih. Ngemek. Tapi ya suwakno malaikat digawe STN tok. Malaikat digawe urusan surat. Karena apa? Kalau kita sering Fatihah kepada malaikat, nanti insya Allah ada keakraban kita walaupun tidak dirasakan di dunia ini. Mana nih yang paling enak malaikat mungkar nakir nih ya. Temen Fatihah ini mungkar nakir Al-Fatihah. Ada teko pas kuburan lho sampean sing Fatihah aku. Ya wis, aku tak balik. Ya sapa ngerti? Pentingnya Fatihah. Sirune kata Fatihah. Ya Allah. Ojo Fatihah iku nek pendak anu Bacaan. dalam Bacaan. bacaan. Mari-mari sembayang ngono lho nggih. Dan bisa malaikat Jibril. Iku leres saya itu wonten kitab. Ya Jibril niki malaikat Jibril diutus saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Jibril wa Jibril nadi nadi niku padha mauzune wazane teko fa'il. Nadi asline ya ya itu dibuang. Nadi undang-undang sira fi sairil makhluqat maring sekabehane pira-pira makhluk utawa alam raya min ahlil ardi saking ahli bumi was samawati lan penduduk lah langit. Hei penduduk bumi, hei penduduk langit ngono. Perintahe ngomong undang-undang. Kayak sampean ngene iki kate ansoran ya undang. Undang. Undang-undang walaupun lewat WA, undang-undang woro woro-woro ngono lho rek, woro-woro. Woro-woro mene RA nang gone iki 99. Baru lali bawa rokok dhewe-dhewe. Nah, woro-woro. Jadi malaikat Jibril juga woro-woro rek. Woro-worone ngeten. Bisa iril makhluk min ahlil ardi was samawat, seluruh penduduk langit dan bumi disuruh dikasih undang-undang. Bitahani wal bisyarat, oke sampean kabeh iku bitahani seneng-seneng, wal bisyarati lan tegese bunga. Tahani iku seneng, wal bisyarati ya bunga. Mulane tahani, hani sampeyan bahasa manten anyar iki bisa ya bahwa hani honeymoon. Nah, ana arek jenenge Hani iku biasa ya nyenengno. Ya ana arek jenenge Hani gak nyenengno ya dikandai handuk ngono. Bitahani maksudnya seneng-seneng wal bisyarati lan bunga. Mari kula pesen sampean iki ojo lah temen-temen oleh susah. Nek pas susah wis ayo lah lang diganti seneng dengan versi panjenengan masing-masing. Senenge ngopi ya ngopi. Senenge rokokan ya rokokan. Pokoknya aja sampai lewat sing dilarang kali Gusti Allah. Makanya wajib. Makanya kok punya nabi kok gak seneng. Sampai susah ya apa sampai ijek duwe nabi. Maka orang yang mengatakan hidupnya paling susah asal muslim nggih. Ini bisa terbantahkan. Kalau kamu walaupun muslim susah ya apa, ejek tetep netepi Kanjeng Nabi, percaya Kanjeng Nabi, Gusti Allah tetep sampean diarani wong sing bejo. Wong sak wae kon oleh jaminan swarga. Kok gak tahani wal bisyarot? Salah. Mau sampean punya problematika kehidupan apa? Alah, aku ejek duwe Kanjeng Nabi. Dibungahno atine. Paham ya? Saya sering kandhani wong, bungah ejek duwe Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi saged nyafaati kok. Saya ngenteni syafaat Kanjeng Nabi yang syafaatul udzma nanti hari kiamat kesuwen. Dunia ini juga kita minta syafaatnya. Urusan apapun lewat Rasulullah akan menjadi mudah. Sholawat sing kata. Paham ya? Makanya kudu bitahani wal bisyarah. Harus bahagia. Ayo, kok menempel ansoran ini kok susah, Bang? Semulyo ae. Kudu seneng. Sampeyan dikira aku gak duwe masalah, ya duwe, sampeyan ya tambah nemen. Iya Mas Kiki ya. Wah, akeh masalah ya, gak ono ki gak ono masalah. Tapi syaratnya apa? Bitahani wal bisa salah enteng. Mulane Gus Dur jarkone nopo? Gitu aja kok. Bisa jadi Gus Dur ini termasuk ngeten iki bitahani wal bisa apa digawe enteng. Bukan ngeremehno, lakose susah. Susah. Dioper ambek kolektor misale ya. Alah, disolawat ya. Mrene, sholli Muhammad. Dicoba ya wis ngono meneh golek maneh ngono lho nggih. Ditahani wal Kok kudu bunga, apa meneh yang melok kaji ngenten iki pendak 36 dina pisan Rebo Pon iki nggih. Ayolah dikurangi susah-susah. Nek jek ono susah didik wis lumrah manungsa. Cuma ojo nemen-nemen sampai larut dalam kesusahan. Bitahani wal bisyar. Sampe duwe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wae sampe dikabari malaikat mungkar nakir susah ini. Aku jek duwe Kanjeng Nabi. Sampe ditakoni wong, duwe dhuwit gak duwe. Lah terus aku duwe Kanjeng Nabi. Lah ngono iku keren. Ngono lho nggih. Aku duwe Gusti Allah keren. Gak ngono sampe aku duwe rekening tapi kosong. Duit akeh apa sih dibanggakan di dunia ini? Yang dibanggakan adalah kita cinta kepada Allah, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasirul maknun lan rahasiane wasirul maknun lan rahasiane Allah kang disimpen. Alladzi dereng nggih. Bitahani wal bisyarat fa inna nura moko satemene utawa setuhune cahaya al-masun akan den reksa kang dijogo. Wasirul maknun lan rahasiane Allah al-maknun akan disimpen ai fa inna sirra al-maknuna rahasiane Allah al-maknun akan den simpen alladzi kan aujatu wujudake sapa ingsun hu ing nur qabla wujudil aksya ing dalem sadurunge wujude pira-pira perkara. Jadi sebelum adanya perkara ini sudah ada nur qabla wujudil asya wa ibda'il ardi was sama'i lan sebelum permulaan adanya bumi dan langit. Ini baru khabare. Iku angkuluhu minda sapa ingsun hu ing nur fi hadhihi lailah ing dalem iki lawengi ila batni umi maring madarane ibune Nur sinten ki Kanjeng Nabi Muhammad. Masruron hale bahagia utawa bunga. Masruron ku manane napa seneng bunga bahagia. Mulane nek ana arek lanang jenenge Masrur iku artine wong sing bunga. Nek Masruroh niku wedok. Amla'u bihil kaunun kauna nuran amla'u kang ngebae ingsun bi kelawan nur al kauna ing sekabehane makhluk nuran apa nuran cahaya. Al kaun itu alam raya. Jadi alam raya ini dibeki kelawan nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akfuru lan ngreksa sapa ingsun ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatiman hale keadaan yatim wa utahiru lan nyucikaken utawa membersihkan sapa ingsun ing nur utawa Kanjeng Nabi Muhammad wa ahla baiti lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad tathiran kelawan suci temenan. Jadi namanya ahlul bait itu terjaga kesuciannya wa ahli baiti. Wa sholli wa sallim wa barik alaihi. Wa ala alihi. Lanjut. Fatazal mongko dadi guncang. Fatazal mongko dadi guncang. Guncang yang menunjukkan kebungahan. Ojo guncang karena masalah. Namanya ihtazza. Apa? Ihtazza. Guncang karena seneng. Al arsyu apa ars? Makanya nek ana wong Ars. Bunga, ana wong seneng, itu maknanya ihtazza. Apa al arsyu ars toroban kelawan bunga. Wastibsyaron lan tegese bunga. Wazdadal kursi haibatan wa waqara, wazdada lan tambah apa al kursi kursi haibatan wibawa wa waqaran lan ketenangan. Wamtala'atis samawati anwar. Jadi ini saat Rasulullah mau dilahir. Wamtala'atis samawati anwar, wamtala'at sang kebo apa samawati piro-piro langit anwar. Apane? Kebo napa anwaro utawa dadi maksud anwaro ing piro-piro cahaya. Wa jatil malaika wa dajjat lan padha apa ya? Gemuruh ya. Ini gemuruh kula mau buka iku. Wa dajjat wis datane gemuruh. Wa dajjat lan padha gemuruh. Umek nah, umek apa? Umek asopal malaikat piro-piro malaikat wa tahlilan kalimat tahlil ay muhalilin wa tamjidan lan maca tahmid wa istighfar lan maca istighfar. Monggo maca ping sekawan nggih. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah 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 Allahu akbar. Riwayat niku ana sing maca sekawan, ana sing maca tiga. Lah kula milih sing papat ning sing kathah nggih. Umume maca pira? Apa? Walam tazalan ora kingsir-kingsir ae always apa always? Walam tazalan always ngono ya kemenyek nete. Walam tazalan selalu sapa umuhu ibunipun Kanjeng Nabi taro mirsani sapa anwa'an ing pira-pira werna min fakhi saking keagunganipun Nabi wa fadli keutamaan Nabi. Jadi ketika ada di dalam perut sering menemukan keanehan-keanehan. Iku bahasane min fakrihi wa fadlihi. Nggih. Ya tetep lumrahe bayi nggih, tetep lumrahe bayi ya ya apa tah. Cuma jangan disama-samakan. Nggih. Ada min fakrihi wa fadlihi. Ketika di dalam perut madarane masyaallah. Kados ngoten niku. Falam mataru anwa'an min fakrihi wa fadlihi. Seperti adanya keanehan-keanehan yang ada di versi. Ada api, nanti kalau sampai no api yang tak kunjung padam, tapi ketika datang Rasulullah, api itu padam. Seperti itu keanehan-keanehan. Ya, isyara-isyara alam, berarti yang dikandung ini adalah orang hebat. Ila nihayati tamami hamli, sampai tumekane hari kelahiran. Sampai apa bahasanya di medis itu mau kelahiran ya? HBL. Cek keren cek lho ya. Ila nihayati tamami hamli sampai masane HBL teh. Jadi banyak keanehan-keanehan. Nek sampean jan nyonya sampean jangan nek misale utawa sekarang yang ngandung atau nanti ngandung kok ada isyarat-isyarat berarti anak sampean ini bakal jadi anak hebat. Wah, Masya Allah. Pas lahir, pas aku nduk kandungan iki. Ngono misale mek bojo sampean, "No apa, Bu?" "Iya, ono macan rasaku nduk ngarepe omah." Wah. Jelas jange anake dadi kucing. Ya koyo ngono ya. Kan sering jenengan dapat cerita-cerita. Pas lahir iki ono gunung meletus. Lah kan isyarah. Isyarah jadi anak yo berdosa. Enggak, artinya ya terserah kita husnudzon kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek dadi nabi gak mungkin wis ono Kanjeng Nabi ya paling yang lain ngono lho ya. Sing jente. Makane ikal-ikal niki. Metu. Yo diri aja saiki bojone lah hamil dadakno tinggalane. Tinggal kerja mari diparani wong gawe manteng ya. Yang pas aku wingi sampe tinggal nang gone luar kota. Lho ngene apa? Lho ngene ngipi. Wah, berarti sampe kare dipek wong. Pekne lho, pekne nggih. Tapi ini saya gak ngantuk sampe. Mulane kok kesel, kesel. Makane lemes. Ketemu mbek gak genah bisa. Niki baterainya kados sih. Wala mas mboten usah mangkel guyon. Wala mastadda biha mangkel berarti kurang lulus kula. Ila nihayati tamami hamli, sampai tumeka akhirnya sempurnanya kandung masa HPL ngono keren. Falam mastadda biha falam mastadda, mongko tetkalane wis dadi sangat biha kelawan ummu apa atolku melahirkan. Jadi atolku niku dia tetap sakit, umumnya seorang ibu yang melahirkan, ngoten lho. Tetep sakit, tapi aja dipadani sakit wong saiki. Terus sesar bisa yo. Lah. Sopo sing nyesar? Malaikat sopo? Mboten-mboten saya sesar. Bi Rabbil Khalq, tetep kelawan idine Gusti Allah. Rabbul Khalq, pangerane makhluk. Wada'atul Habibah sallallahu alaihi wasallam, barulah itu dilahirkan. Wada'at mongko ngelahiraken sapa Al Habibah itu kasih yen iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sajidan hale sujud, syakiron kali bersyukur, hamidan tur kang muji Allah, ka'annahu kaya seduhune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-badru dadi bulan fi tamami ing sempurnane Nabi. Makanya Kanjeng Nabi ku anta syamsu antal badru mahallul qiyam. Mahallul qiyam diwaca pertemuan jange mau nggih. Diwaca pertemuan selanjutnya. Diwaca dimaknani. Wa wulida lan den pun lahiraken sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mahsunan hale dipun sunat, dipun khitan biyadil inayah kelawan kekuasaane Allah. Sampeyan gak usah bayangno. Ya apa carane nyunat? Gak oleh. Nggih, pokoke makhtunan biyadil inayah, kekuasaane Allah. Gak usah kok iku dicalak tadi. Ki apa ya aja sampean. Surat jin. Nanti karena itu tadi sudah dijelaskan, orang yang bersifat itu akan terbatas, ajizun. Jadi ngene-ngene iki pun diimani mawon. Makhulan tur kang dipun paringi celek bikulli hidayah kelawan celek hidayah. Mane nggih tiyang jalur ini saged celekan. Wis, sampeyan gak usah protes nang wong celekan. Kok kate rewokan aja. Memang seperti itu sunah celekan. Nanti celekan jenengan. Kula koyo gak tau e. Wa asrafa poko dadi padhang bibail fadho sebab cahaya nur cahayane Nabi al fadho apa al fadho ya alam raya, apa al fadho alam raya niku maknane napa lah? Langit. Langit ya, alam raya. Wa talala al kaun, wa talala lan dadi mencorong, dadi bersinar apa al kaun jagat min nurihi saking nuri Kanjeng Nabi utawa sebab nuri Kanjeng Nabi, wa adolan dadi tegese dadi padhang. Ketika Rasulullah lahir, jagat iki Pak padhang. Alam raya itu padhang. Luar biasa. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa dakhala lan manjing fi aqdi bai'atihi ing dalem akate bai'ate Kanjeng Nabi sapa man wong bagi kang kari sapa man minal khalaiki saking pira-pira makhluk, kama dakhala baitine manjing fiha ing dalem bai'at sapa man wong madha ing wong kang wis liwat. Maksudnya ngene. Semua itu masuk dan meyakini keagungan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini sing kula sampai mau kalau. Man bagi ya orang yang sekian ini Kanjeng Nabi, ya, minal ini dari makhluk-makhluk dan orang yang sebelum Rasulullah, orang yang di masa Rasulullah dan orang yang setelah Rasulullah. Orang yang setelah Rasulullah niki kula jenengan. Orang yang sebelum Rasulullah itu Nabi Isa dan nabi-nabi yang terdahulu. Dan orang yang semasanya Rasulullah, semua itu fi aqdi bai'ati, masuk di dalam akad atau baiat Kanjeng Nabi, artinya mengakui keagungan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya disebut Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Lah, orang-orang sebelum Rasulullah seperti contohnya seorang nabi, Nabi Isa, Nabi Ibrahim dan lain sebagainya. Itu pun juga mengakui keagungan Rasulullah. Bahkan bisa dikatakan ini masyhur nih. Nek saumpama nek aku dhisik kon gak mungkin dadi nabi. Paham nih? Saking Rasulullah adanya dulu tapi dilahirkan baru kemudian setelah di dunia. Tapi awalnya sudah ada. Paham ya? Iki yang disebut man baqiya minal khalaiki kama dakhala fiha man madha. Sebelum Rasulullah pun sudah dibaiat Nabi Isa, Nabi Ibrahim, dan lain sebagainya. Semasa Rasulullah juga banyak yang baiat, dan setelahnya kita pun yang tidak pernah berjumpa mengakui wa anna Muhammadar Rasulullah. Hebat. Nek sing tahu ketemu lumrah. Nggih, sahabat. Tapi sampean aku gak tahu ketemu, tapi mengakui. Makanya Sallallahu Muhammad. Gak tahu ketemu kok mengakui. Heran aku sampean ini. Percaya Kanjeng Nabi, percaya. Wis saya tetep matame. Ya ora tahu. Tapi percaya. Percaya. Itulah Rasulullah yang sangat kagum kepada umatnya yang tidak pernah berjumpa semasanya, tapi mengakui Rasul. Nek wong nek kate ketemu mengakui biasa nggih. Biasa. Tapi nek gak kate ketemu Luar biasa. Awalu fadilatil mukjizat, utawi kawitane kautamaan mukjizat, bi khumudinari kelawan matine geni sesembahan. Jadi kau sing napa ten Persi. Nari Farisa, geni Persi, api yang tak kunjung padam tapi akhirnya padam ketika Rasulullah dilahirkan. Itu termasuk awal fadilatil mukjizat. Paham ini maksudnya? Itulah yang dinamakan awal fadilah mukjizat. Jadi dari awal sudah ada mukjizat. Gak umum. Misalnya sampai nglahirno bojone, nglahirno anak, set, lah kok genine LPG mati. Entek. Wah, ini wong hebat yo, gak hebat wong LPG yo. Nek Kanjeng Nabi jelas hebat, Kanjeng Nabi lahir api yang ada di Persi mati. Sampean lahir LPG ku mati kok kok ternyata LPG-ne mati. Goblok sebut hebat. Wasukut di Surabaya lan runtuhe pira-pira berhala. Jadi berhala hancur kabeh runtuh. Jelas ada apa-apa. Nanti ningali video yang divisualisasikan orang Arab itu ya, kan berhala hancur ketika Rasulullah dilahir. Ya, itu pun hanya sebatas gambaran dan tidak 100% persis. Wa niati syayatin lan dilempar din sawat dilempar sapa sayatin pira-pira setan minas samai saking langit bisu bil mulyat lawan pira-pira lentang kang ngobongake. Jadi setan itu disawati karo napa? Lentang. Wis kaya sampe gigiman ya. Kaya angin dharma. Langit nggih. Jadi setan itu disawati lentang. Ngono ku jane ana sampean saiki ana lentang mencolot set ngomongnya ono setan disawat Gusti Allah utawa disawat malah karena ngintip wahyu sing bakal tuh perdukunan iku. Waraja aku jabarin minal jinni wa wa bisolati sultanati iki. Waraja lan padha bali sapa kullu jabarin saben-saben wong kang takabur nggih minal jinni saking golongane jin. Wa huwa utawi kullu jabar bisolati sultanati ing dalem sertane kedadeane kekuasaane jabar iku dalilun hina khadi'un hina utawa asal. Jadi jin yang sering dipakai oleh orang-orang ahli nujum, ahli perdukunan, ketika itu pun dilemahkan, dipatahkan. Karena jin itu lewat-lewat orang-orang yang ahli spiritual yang salah waktu itu bisa mendapatkan berita lewat jin. Nah, makanya ketika Rasulullah lahir, wa huwa bisolati sultanati dalilun khadi'atihi hina. Mulane saiki kan ya jin komunikasi sama jin. Gak iso. Makanya dulu itu orang-orang yang ahli perbutangan itu kan termasuk gabung karo kullu jabarin minal jinni wa huwa bisolati sultanati dalilun khadi, yang kerjasama dengan ahli nujum, ahli perdukunan. Boleh berita itu lewat jin. Karena sama kadang ono wong ngerti ngene-ngene iku iso-iso aku teko jin. Sampeyan kok ngerti? Sadurunge aku ngomong sampeyan kok wis ngerti. Nggih. Kula niki rada sakti dedek. Saestu kula niku badhe matur ngeten jenengan kok pun semerak. Nggih, mangono WA. Kula jenengan kok ngerti nek kula gak gadar kok ya jadi gak cekel. Misale ngene. Ya. Itu makanya sampean juga gampang percaya ambek wong sing ngono-ngono iku, kecuali memang ahli hasab. Apa ahli hasab? Tapi yo mirip ambek wong duwe prewangan, ojo gampang percaya. Masyarakat macake kopiahan. Yes, macam-macam, makanya nganggo hati. Nek diterus-terus wis ketok bujuk memang ketepaan bener. Sampe kok ketok sawusan. Pancen potongan susah. Lho, mboten susah kula niki. Nggih ngeten iki. Wah, kisinan. Mboten, kula mek guyon tok ya, Mas. Itu ngeles. Lima ta'ala min sana ngawur aja ini. Lima krono barang ta'ala kok kang wis kalah utawa apa iku? Gumeber iki. Kalah, ta'ala kok kalah min sana saking keindahan Kanjeng Nabi. Semua itu terbantahkan atau terkalahkan dengan Nur Muhammad, apa nur nur as-sati kang mencorong. Jadi dengan nur yang mencorong. Wa asyraqo lan dadi mencorong min bahai dia'u saking cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min bahai saking cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa adiya upadang alami kang jumlahet. Mulane ana kitab mate iku karang Nabi Muhammad jenenge Diyaul Lami. Nah, niku artine cahaya yang gemerlap. Hatta uridu alal maradi, sehingga den jelaskan atau ditampakkan sapa Kanjeng Nabi alal maradi ing atase pira-pira perempuan-perempuan yang menyusui. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Rabbi.